ulang tahun. Ya semoga Arlah ngono. Allah semoga pokoke majelis tambah sehat. Amin. Moga-moga sing adoh rezekine cedhake rezekine. Amin. Moga-moga sing dodolan laris dodolane. Alhamdulillah. Moga-moga sing nyambut gawe moga-moga ndang mundhak pangkate. Amin. Sing lara ndang mari. Alhamdulillah. Sing lara panu ndang ilang panune. Ilang panune. Moga-moga sing lara gatel ndang ilang gatele. Ilang gatele. Moga-moga sing lara kudis ndang ilang kudise. Alhamdulillah. Sing di lara mata moga-moga ndang Lah nek motone ilang lek ya susah to kok iso. ilang penyakite mripate. Lah nek motone ilang siji nek apa iso 4 mata. Ora iso. Ayo 3 mata to kok iso. Alhamdulillah iki nuansane lah agamis. Iya ya, dhewe wis dadi Sikingko awake dhewe nyambut gawe. wong lho. Wong kuwi kudu ikhlas, niatmu piye, nawaitumu piye. Ya, ya, baik. Ikhlas mendoakan seseorang itu akan kembali